Wasani jroning kayangan tetungguling para dewa watak songo ingkang kepareng wisik sanggwang permesti Bathara Guru. Ya sanggwang jagat nata. Duk rikala semana pinjenengan wonten dampar cendani bali marcu pundha manik. Angayunaken marang raka sangkaneka putra ingkang nembe sangka ing Madyapada anggir godha marang para titah kang tinuju nandhang sungkawa. Tuwin sedaya para dewa tridasa watak nawa. Presopi swanira kang raka sang yang kaneka putra kejet ing penggalih sang pramesti Bathara Guru kepareng lucita ing griya kang wis kawit jeling lati no dewa nuntuna anuntuna wong kasange sayan kaprapan dening sang Gangaraka Om Om Lir sekaring bawana Jualah di Sangayu Paluhan Ulun Kakang Nurado Tuhun Prabu ini Manggir Harjo Kakang Nurado lajeng kepareng minggah dateng kalangan nembe saking Mercopoto Lunampi pamujini pun adik guru winantu ingkar harja nir sambe kolo nge syukur binagi sewu kabeh poro diwa diwa meroto prayuga no jeneng kita suwan Nun ngistaken dawuh kulun, nun ngistaken dawuh kulun. Kejawi saking menika Kakang Nurada, kados pundi ingkang wayah pun regawa tuwin murdaka ing sampun ulun parengaken pinaringan pepadang sawetawis. Nun engetipun ngrekos sedaya para tita-tita mercapada ing sampun ulun paringi keterangan kanthi wijang. Ingin dados ngendikan pun adi permesti Bathara Guru sampun anuhoni dawuh lan saknyatani pun udah sak mangke yang lajengaken anggenipun babat wana Pancalaka Kakang Nurada
kawontenan merca padha ing medhasak mangke ketingal Nyolowadi. Iye mboten wonten malih kejawi namung. Ingkang wayah pun Subali tuwin Sugriwa. Ingkang mekaten menika keparenga ingkang rayi badhe minta pepadhang. Kados pundi murih prayoginipun ingkang kedah dipun damel langgeng menika sinten? Lah menggah pangagipun adi guru yen to badhe nyambet sejarah ing wedal menika ingkang jujur kedah dipun pundhut wangsul wonten zaman kelanggengan sageta ugi minangka pambiyantuning para dewa lajeng ingkang angkara murka kedah pinarengan langgeng liripun menika mangke badhe kula jumbuhaken kalian Ngayu Jopolo kenging kinaos sarana anggenipun badhe ngruwat kamurkaning jagat ingkang wayah pun Rahwana Raja. Wow, mangkaten. Dados ing ngaten medal menika tetep Subali kasendal mayang Sugriwa dipun parangaken langgeng tumita wonten merca padha. Nggih Kakang Rodo, menika yen to badhe nyambet sejarah utawi njumbuhaken antawisipun Sugriwa kalian ingkang wayah pun Regawa. Oh nggih. Sedika lajeng sranaipun sedaya para putra-putra Jawata ulun parangaken muja kethek nyetunggal-nyetunggal. Saben dewa setunggal muja pragusa setunggal. Oh sedika, Endro, Masno, Totro, Bromo sak pinunggalane kula-kula diparengake bebarengan ulun marang Jawata muja pragusa kanggo gawe nyambung sejarah ingkang sinebutake sejarah Antarayana ngestu anggen dawuh sedika. Om tinimpal konta ketunyo kalaweran katiyuping mandra tumeping samudra laya. Tinompo mringi wang baruna kinarto rikala semana sedaya para yang para Jawata tinanggenah amuja pragusa kang ambukani sang yang kanika putra ingkang ngasta Ronila. Kasih dikara bisa salah kedaden dadi pragusa saklajenging para yang para Jawata nimbangi marang sang yang Nurada dewa 30 muja pragusa 30 wilangane. Atur ngersaipun adi permedi Bathara Guru. Nggih Kakang Rodo, menika sedaya para putra-putra Jawata sampun sami muja pragusa senajan to kang raka piyambak ugi sampun pujanipun Kakang Rodo ingkang pundi menika kethek ingkang ijem lajeng keparingipun Kakang Rodo ulun pasraken adi permedi Bathara Guru menika badhe ulun paling tetenger kapianila pujanipun sang yang Bromo Jaya Anggeni. Lajeng menika mewingking-mewingking langkung atas sangat Kakang Rodo ulun aturi nekseni setunggal-setunggaling pragusa lajeng dipun tlitiya wingkingipun Jaya Anggeni ulun paling tetenger kapi cacing kanil. Lajeng ingkang muja mendo ulun paling tetenger kapi mendo ingkang muja dwi panggo ulun paling tetenger
Prapi Liman Desti. Ingin mujo peksi cucak rawun. Ingin mujo ayam soto Bali. Sedaya sampun sami pun paring nami minangka tetenger nggih. Lajeng keparipun adi guru kabuyung medak dateng Mercapada pas kapasrana dateng ing wayah pun Sugriwa. Ingga udah menika nuju angesti topo. Nggih sendika, eh ani lho wonten dawuh kulun. Kabeh para prakusa nderek ulun ayo medun Mercapada sendika sendika sendika. Endro wonten paring adawuh. Para jawa tulun parangake budhal sanga pasuwanan sendika kulun dalu lancang tu aneng puncaing gunung jamur dipo ani lo wonten dawuh kabeh Pragusa kita ingin ulun pasrai angesui pabarisan isniku. Merpeki putulun Sugriwa ingin metuiki nuju anges ditopo. Banjur opos diane Sugriwa kita kudu wajib bantu jalanan kita bakal ulun switake marang dewe. Isniku ulun. Merkencong. Arudaya. Sugriwa, boya kaget ulun prapto kulup. Beting cirai to tunggal lokan dari siji perai ingin pinuju lenggah wonten ing sesukuning Argo Siulaulu Raden Sugriwa tuwining ing abdi Kapi Jembawan ingin sangat ngenyo angin yang akan cipta nanuun marang kepaling jawa to ingkang linangkung sakwetawis kudar tapaniro amiji marang ing abdi keparang luci taning drio Raden Sugriwa. Semerai no semobang hiwang ngaruno
dadi netrane aku rapo sabdaning kukilan rintani goro saketar Pepatoking ayam mono Yestungoro jagat manik rojo diwak Jembawan wonten dawuh Raden Us rada sawetara swenggon kucuk-lacukli bermono sandi nenuwun marang kepaling Jawata supaya katrima nggonku bakal kepingin diladeni karo Mbak Ayu Dewi Utara Kasih. Iki. Tariwane kowe mangkene dewa kok ya padha ora prisa. Mbok yo aku ki tinggal diparingi pepadang kakang Subali gak dijiabut nyawane. Perlu nih mengku gemen mati yuk Mbak Ayu melu karo aku. Waduh Raden Mbok inggih kula trimendo penggalipun ampun ngantos penyanyipun Raden sangat anggenipun badhe mitenah dumateng kang raka ing mongko menika tanpa dosa. Sapa sing ora dosa? Kakang Subali ora dosa. Dosane dindhe dikempit. Yen panjen dhek gelem ora dosa ra kudu Mbak Ayu tak jaluk kudu oleh. Lah dijaluk ora dilungake ora dosa. Kuwi wong sing kebak dosa kok ngono kuwi. Yen bojo dijaluk oleh kuwi wong sing tulus, suci murni. Oh. Tinggi. Kowe nel topo ora kena gletak-gletek. Aku topo kowe kudu melu prihatin. Iyi, namung anu ngeluk boyok. Istanipun kula netepi kewajiban yang penyanyi tindak ya kula nderek. Namung gandeng kula menika sampun iki sampun badan sepuh. Menika istanipun yang mboten kula rimat piyambak ing sinten ing badhe ngrimat. Ayo nuwun marang Jawata. Mbok yo dewa ki ngerti marang lakonku bisa maringi pepadang kang dadi panuwunku kesinggihan Raden. Wes merahino semubang iwang aruna kadinektraning aku rapo sabdaning kukila rinkani goro saketar Rembu sing apini panca pepetoking ayam mono Cinarita duk rikala semana Raden Sugriwa sanget nggenya ngeningaken cipta nenggih ingkang saking jumantara Sang Hyang Kanika putra ing wis ngirit bala wanara amerpeki kang wayah Raden Sugriwa Thank you.
yaning yaning talaga kati langit mambang tepasulan pomaneka lintang daya kusuma yuwana sumawur ngaturaken pangabekti kulun. Oh, kulun trimo kita ngaturake bekti ana ngarsa ulun. Pangastuti ulun tampanono sugriwo kula pun diwonten mestaka mugi rumesepa sanduning badan. Ulun tedhak ing madyapada perlu bakal pitakon marang jeneng kita paran darunane kita cukla-cukli bermono sandi. Wale-wale menapa? Mboten sanes kejawi namung nglajengaken ingkang dados panuwunipun ingkang wayah duk rikala ingkang wayah gagal badhe palakrama kalian Kakang Mbok Dewi Toro, Kakang Mbok Utara Kasih. Sampun dawah katresnan kula yen to ing wayah mboten saged palakrama kalian Kakang Mbok Dewi Utara Kasih. Trimah ingkang wayah kakukuta jagatipun kulun. Merkencong wadayang ludul ya. Wadah-wadah. Adreng panuwun kita kula nuwun. Ya. Seko keparing adiguru Kiyi minangka lantaran. Para praguso-praguso minangka kekuatan kita kena kanggo gawe jaguh nang paprangan anggon kita bakal ngancam marang patine kadang kita werto si Subali. Mekaten pukul. Ya. Yen mekaten matur kesinggian sangat menika para wadya bala wanu. Ya, mengkono Sugriwa. Wis kita tampa sampun ulun kundur malayan. Wis mangsa bocah aturan dhewe prajurit-prajurit Triwanda. Kaping Bramana duk manjing telenging pamudyan ngening not ciptaning rasa prajurit kethek kula kowe ngaku dewi-dewi kula jayani lo kula kapyanggeni. Kulo cucak rawun, kulo asrobo, kulo api mendo, cacing kanil. Kowe sakit disuwitake marang aku. Aku ingin kewajiban ngatur marang kowe kabeh. Iki tuwa-tuwangganing para praguso, abdiku sing tak tresnani kapi Jembawan. Jembawan, nun. Iki kadangmu sinora wedi para kethek-kethek. Walah. Kethek semono kae. Lajeng kersanipun bakal tanggu gawe jago mateni Kakang Subali nyemanggaken. Ani lho wonten dawuh. Tut puni lakuku Kakang Subali ora ngrilake Bayu Tara dadi bojoku tak kendharat gulune. Thank you.
Kartika kang sumawur ing gagono tinulu saking mandrawa surem kasurutan mring iwang pratangga mijil Pati wonten paring adawuh sinuwun kaya ngenteni kambange watu item sileming palwa gabus ora ngira babar pisan yen adiku Sugriwa ora kena tak pringgake becik ora kena tak eman malah dheweke ngoncati saenggo sprene urung ana pekabaran pi sakmenika ngaten sinuwun lajeng kula aturi kagungan pemanggih senajan to kadangi dewi nangin pancen beladak milang sifat mirang kampuh jinggo perlu menopo penjeningan ngoyoyo sangat